ayat-ayat suci Al-Quran, khususnya surat Al-Fatihah, ketika kita pahami menggunakan pedoman dan cara-cara yang telah dianjurkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada seluruh sahabat setia generasi awal, kemudian kita turut taat mengikutinya, niscaya akan kita ketahui berbagai hal yang luar biasanya dan sangat mengejutkan, karena segala sesuatu dengan seluruh apa sajanya menyangkut aturan dan hukum yang berlaku atas semua makhluk termasuk manusia. Tidak terkecuali lahirnya prinsip-prinsip dasar ilmu pengetahuan dan teknologi yang bersifat tradisional atau modern akan dapat kita ungkap walau hanya menggunakan ayat pertama dan keduanya surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini urutan termudah memahami ayat. Muga-muga awak dewi selalu dalam milah Rasulullah dan berusaha memahami ayat sesuai dengan ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, cuma karena kondisi ini ya pokoknya saat ketemu nih dalam kondisi apapun ya awak dewi tetap berusaha belajar. Selama ini kan untuk memahami surat Al-Fatihah kan kita menggunakan menggunakan bahasa Arab, menggunakan struktur bahasa Arab biasa. Padahal untuk riwayatnya Abdullah bin Abbas yang ini ngene kisah dijelaskan ini. Walid Mughirah adalah tokoh kafir Quraisy yang terpandang lagi memiliki kekayaan dan memiliki putra yang terpandang pula. Ketika Walid Mughirah mendengar Rasulullah SAW sebagai menerima wahyu, ditetapkan sebagai Rasul, dan peristiwa itu saat dulu itu peristiwa kenabian datangnya Nabi terakhir akhir zaman itu apa arane semarak ngono iku lho, apa to jenenge iku nek wis kobyang akeh ngono iku lho. Wis terkenal lah ngono, wis gak asing lah jare sok bene bakal ono nabi. Maka itu wis dengan berita itu sudah tidak asing lagi. Ya cuma mang apa? Tapi ketika datang Rasul,
ketika datang, betul-betul datang Rasul akhir, nabi akhir zaman, yaitu Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenyataan itu tidak semulus dari harapan sing selama ini apa arane di apa iku kan. Jadi nalikane sebelum datang itu Nabi diharap-harapkan datangnya. Begitu datang Nabi dan yang terpilih adalah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Penolakan itu terjadi di mana-mana. Tapi penolakan terjadi itu utamanya bermula dari keluarga. Keluarga ini siapa? Abu Lahab plus istri ini. Nggone Quran iku nganggo redaksi wamro'atuh. Padahal sing dimaksud wamro'atuh iku engko ora kok wedok iki tok, ora kok bojone tok iki mang. Iki engko dadi iso lambe wedok, sing Abu Lahab iku dadi lambe wedok tapi lambe wedok sing elek. Mergo iki ngono ngene pengumpat ya iso, pencela ya iso, licik ya iso, lamis ya iso, tombak cucukan ya yes, pokoke iki keluargane Rasul, teman-teman, keluarga dekat. Terus engko ana Abu Jahal iki sak suku. Jadi terakhir kok ketemu isian, nek sampai tutuk Nabi Ibrahim tutuk isek ketemu. Padha-padha suku Quraisy, padha-padha anune. Tapi dhek mau di kelompokno nggone keluargae Nabi dhek mau. Iki sing nolak iki. Mergo iki ngene saiki critane dhisik. Mergo saiki ditentukno dhisik. Iki kok Abu Lahab mbek bojone, mbek Abu Jahal plus ditokne Walid bin Mughirah. Jadi urut-urutane ngono. Sebelum datang kenabian, Mekah wis pokoke wis bukan rahasia nih, atine teko nabi terakhir. Tapi begitu datang nabinya sing dipilih Muhammad, sing terpilih Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, saya nabi awak dhewe iki mang. Kabeh mesti akhirnya timbul penolakan dari masyarakat. Alasannya macam-macam, tapi mulai ini teko iki dhisik, mulai ini teko keluarga. Ya iki mang, keluarga iki mang nggih, utamane Abu Lahab sak bojone iki mang. Abu Lahab iki jenenge Abdul Uzza. Abu Lahab iki nggone sejarah iki jenenge Abdul Uzza. Sementara bapaknya Nabi Muhammad almarhum Abdullah. Nah, terus duwe paman meneh jenenge Abdul Muthalib. Duwe paman meneh jenenge Hamzah. Selaine wis engko ana Abbas barang ku sik akeh ngono, pokoke iki sing penting-penting sik iki, sing berkaitan sik iki. Nek sing sikape sapa arane Abdul Muthalib terhadap kenabian Nabi Muhammad, wallahu a'lam. Jadi sebagian ulama itu wallahu a'lam, aku ora melok berpendapat iku, Ana sing jarine iki Abdul Muthalib iki kafir. Sik kafir sampai sido. Tapi aku ramani. Masalahe iki engko mergo ana rujukane meneh. Lho ngene zaman Firaun niku yo ngono. Zaman Nabi Musa iku ono kaitane karo Nabi Musa nek. Lho ngene Nabi Musa itu ono pengikut Firaun niku mau sing menyembunyikan keislamannya dengan berbagai pertimbangan. Makane kok nang surat iki surat keparane. Iki engko wa inna jarbil qauli fa inna hula amusri wa afa. Awak dhewe iku isane ngerti nek wis no akhirat. Makane nek aku ra melok-melok nek ono berpendapat Abdul Muthalib iki kafir. Aku ra melok. Tapi nek ditakoni nang iku Islam to ora? Wallahu a'lam. Mergo apa iki melindungi sampai mati, melindungi Rasul sampai mati. Nah, keputusan niku ora keputusan awak dhewe. Awak dhewe ora berhak menilai siapapun. Ngono iku lho. Sing jelas iki jasane gede. Jasane teman-teman gede.
Bahkan sampai dikucilno wis diperlakukan piye ora peduli. Ngono iku lho, iki pamane sing iki Mang. Nek sing Hamzah iki sekaruan, ngene lho. Sekaruan sampai matine iku nek perang Uhud. Iki kok sing tau ngajar sapa iki arane? Tau ngajar Abu Jahal. Abu Jahal di apa arane wae dipopori karo anu iku. Kan dhek mulai teko guru. Terus dikandani wong nek ponakanmu Muhammad iku ngene ngono diperlakukan Abu Jahal ngene ngono. Abu Jahal nek ngene komunitas sing ono ngene Ka'bah parani langsung dihajar nganggo apa iki arane nganggo busur panah iku mangsa gobras geteh amekan. Mari terus dia langsung Islam sing Paman Hamzah iki mang. Nah, untuk memahami iki Bang, iki kan urut-urutan ceritane dhisik. Saiki iso mulai ya Pak Dewi. Mulai iki saiki memahami ayat iki kanggo aku. Kudu urut-urutane ceritane. Pertama ceritane ngene, pertama kisah sejarahe. Maka iku wis ora karo-karan, pokoke komunitas Arab iku rusak pokoke wisan. Wis rusak pemahaman agama iku rusak. Dadi agama ora karo-karan lagi, sampai nek ngene Ka'bah iku ae oparane sing ngarani padha-padha penyembah patungi, penyembah ngono padha-padha agama. Monggo kene ngono animisme dinamisme nek sing Indonesia ngene iki Bang lho. Tapi aku ora wani ngono pokoke waktu iku patung iku akeh. Tuhan itu macam-macam. Jadi sing dikelilingno nek Ka'bah iku mang. Burung tentang agama Yahudi, burung sing Nasrani barang sampai 72, 71, 72 barang iki mang lho pecah sampai sak ngono alirane terus masing-masing iku mang wis pokoke ngono ngafir-ngafirno lah. Hukum iki wis ora padha. Dadi intine ngene, hukum iku ora masalah piye hukume ora. Tapi siapa sing menghukumi? Jadi bukan masalah bagaimana hukumnya. Bagaimana kedudukan hukumnya itu dulu. Hukumnya. Tapi intinya siapa? Siapa yang sapa sing menghukumi, ngono lho. Dan siapa korban hukum? Ora usah aja-aja, ya padha karo Indonesia ngene iki lho. Saiki iki kan wis rahasia to. Koruptor paling banter ana sing bahkan sing guri-guri iki ana sing dihukum 10 tahun, 8 tahun, 16 tahun, 15 tahun. Begitu nak nggone pengadilan meneh nak nggone apa arane nak nggone peninjauan kembali mbok MA mbok apa jenenge iku Mahkamah Agung mbok wis pokoke ngono iku Bang. Iku akhirnya dipotong karek 8 tahun. Karek pemeneh awit metune sapa iki Mang? Metune sapa iki? Al-Kustari iki lho. Itu tambah ra karo-karan. Makane saiki KPK ra karo-karan rusak ra wis ngono. Mang apa kok ketemu dua versi. Karek siapa? Versi siapa karekan? Nek versi pembela, mergo iki Mang. Nek sing ana versi sing jarene undang-undang KPK, ngono ketemu undang-undang KPK. Ana sing ngarani iki rusak. Ora ndandani KPK. Tapi sing versi sing liyane, sing winane termasuk grupe sapa arane grupe sing bela pas aku sing eling temenanan peristiwa Novanto iku lho. Novanto karo sadurunge Novanto iku pas kecekel mulai Nazarudin iku wis undang-undang KPK wis dirombak karo-karan berusaha didandani menurut versine ngono Mang. Padahal apa? Menurut versi iki Mang ICW sak piturute ICW utawa ulama iki kok ya ana ulama siji iki kok ya ono versi sebagian anggota dewan iki ora iki dadani teman-teman iki undang-undang iki dadani iki memperbaiki. Tapi nek menurut versi iki Mang rusak. Ngene iki lho. Mangkane engko nek nggone ayat surat Al-Baqarah iki ono.
Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa billahi yaumil akhir wa ma hum bimumin. Pada karo surat Al-Fatihah kan ono maghdubi. Ono maghdubi karo an'amta. Plus dolin. Nah. Jadi biyen kan kalau dibahas nek versi maghdubi dandani memperbaiki. Tapi versi ini versi an'amta ini merusak. Tapi yang ngono sapa wae iso mengklaim dhek an'amta, sapa wae iso mengklaim dhek maghdubi. Ngono lho. Seminan dibahas iki lho. Wis kok urutane ngene. Iki kok iso ketemu, iki kok nek rada ruwet, gampange saiki kok. Iki kok ora ono bedane mergo ayat Quran iku fleksibel. Muga-muga awak dhewe iki mang ora mbelok kono, ora mbelok kene, tapi muga-muga dengan ini masyarakat engko akhirnya tahu. Kan ngene urut-urutane. Rasulullah melakukan pencarian di Gua Hira. Terus akhirnya Rasulullah didatangi malaikat Jibril. Terus diajari, terus akhirnya kita kenal turun surat Al-Alaq. Termasuk iki ngono kaitane iki mang. Selain surat Al-Alaq, Rasulullah juga diajari sholat. Diajari sholat 5 waktu. Nas iki sing jauh pengetahuanku, nas iki sholat iki 5 waktu iki medun iki mang. Medun bareng iki mau mergo ana peristiwa ngene engko suatu saat iku mesti ana hadise. Cuma masalah engko dianggap iki lemah, dianggap ana wis wallahu alam. Hadise ngene. Bunda Khadijah iki mau pada saat Rasulullah diajari malaikat. Diajari salat, iki kok rusuke nang ngene iki mang. Innani anallahu la ilaha illallah. Iki kan anallahu ora kok aku Allah iku ora. Iki nerangno malaikat iki kondo nggo suatu saat nek wis atene mulai ate balik ngono pelajaran salat wis mari. Malaikat langsung ngomong ini, kowe rasul, aku rasul, ngono gampangane. Nabi Muhammad wis terpilih dadi rasul iku mang, dadi nabi sing kudu dadi contone akhlak, contone umat-umate mang. Akhlak lahir batin, si akidah lahir batin. Dadi iki ngono pada karo pengesahan. Ora aku Allah iku ora, mergo iki kena rujuk, kena rumus. Wa maka nali basarin awil kalimahullahu illa wahyan sak piturute surat Asy-Syura iku mang. Iki medune malaikat dadi utusan padha mek utusan ketemu utusan. Dadi malaikat Jibril nak nggone menungso anak turune Nabi Adam didatangi malaikat padha karo malaikat didatangi Nabi Adam. Sing ngene surat pas nduran niku iki kok pas isek ngene negeri langit sik langit sing ngene iki lho auzubillahi minasyaitonir rajim wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah itu wa idza qala iki ditulis sik ae gampang mergo engko ngerti ne wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi ja'ilu ini tuh ja'ilu piye iki kok ndak lali kok ndak ora tepak penulisane ja'ilun Kalau rabbuka malaikati lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah
lagi kolu. Nah. Kolu atau ja'alu. Jadi kola iki karo kola iki wis sejartine, ngono lho. Sik, engko rumuse iki kan. Rumuse sing sampean hadis sing sampean waca iku lho. Jadi Al-Qur'an iki bahasa Arab tapi dudu ora kena diperlakukan bahasa Arab biasa. Mergo iki mang iki omongane di antarane omongane sapa arane omongane Walid Mughirah. Wa innahu la musmirun a'lahu mughdiqun asfaluhu. Ibaratnya pohon. Iki engko rusi lak kene iki engko iki sing iki. Ibaratnya pohon. Lah iki dhewe iki duweni apa nek cabang duweni makna sing nalikane dibongkar ke depane utawa ke atase iku sangat rimbun. Cabang-cabangnya gede, bahkan misalnya kok berbuah-buah ya rimbun, manis, ranum-ranum, enak dinikmati. Mergo iso sampai iso menyentuh jiwa iki mang lho. Ana sing ana warane kholawah mbek tilawah. Jadi selain manis iku iso meresap, nalikane diresapi temenanan, meresap engko sampai ngono ana ayat iku nalikane dilacakno ayat-ayat Quran maksud tidak mikir. Dadi ayat Quran iku disandingno mbek ayat kauniyah ayat mushaf iki mang. Lho. Sampai kulit-kulit merinding. Temenanan iku nek wis dianu nek wong iki temenanan menghayati sing jenenge zikir engko. Engko rujuke nang nggone surat apa arene surat Ali Imran. Sing a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yadhkuruna qiyama wa qu'udan wa ala junubihim sampai akhir. Ora ono wong gak ndrodok iku ora ono wong gak nangis iku gak ono. Apa meneh nek ngelingi salahe, ngelingi dosane sak piturute iki mergo iki engko rujuk rene iki. Wakabil saiki iki dhisik. Iki peristiwa nok langit. Nah, langit. Nek negeri langit. Wilayah malaikat. Nabi Adam iki ditekakno rene. Peristiwae kan ngene iki engko ana rujuk-rujukane meneh. Malaikat iku mang lagi ngumpul ngono komunitas malaikat iku lagi didatangi malaikat Jibril. Mergo setiap umat iku duwe rasul. Nah, malaikat Jibril iki mang lagi omong-omongan karo padha-padha malaikate kabeh. Ngono iku lho umat tapi golongan malaikat. Jadi Rabbuka itu ngono lil malaikat iki jelasno. Wa itu kalau Rabbuka lil malaikat ini sesungguhnya aku diberitahu bahwa nang bumi iku kuatene teko pengurus sing ngurusi bumi khalifah iki pengurusan. Mergo khalifah iku engko gandengane khodimah. Nek kene khodimah iki ana amanah, ngono. Jadi ngono pengurus otomatis kan melayani. Ngene iki lho. Pada karo pegawai iki lho, pegawai kan ngurusi dong, pegawai kan pembantu itu apa? Nyekel amanat apa? Amanat iki mang. Amanat nek ngene rujukane surat Hud iki mang nek ngene waladhi angsakum fil ardi was ta'marukum fiha. Dadi menungso iku mang ditekakno nang bumi, terus diwehi rezeki nang bumi, terus diwehi kecerdasan sak piturute iku mang terus dadi khalifah. Tapi khalifah iku mang ora nguasani tok. Oleh mangan, oleh njupuki sembarang tapi yang ngono balikno. Waktu hakohu sing mbiyen diterangno lengket ngene anu iki lho surat Al-An'am. Dadi Hud 61 iku lengket karo utawa menyatu karo surat Al-An'am 141 sing mbiyen iki lho sing iki ayat 141. Oh wis kehapus pokoke. Oh Al-An'am 141 iki ndi? Sing ngene anu iki mang. Iki apa 141 sampai 145 iki. Iki ngono. Qalu ataj'alu fiha bahasan wis diterangno ngono iku mang. Protes iki dadi qalu iku arane bantah protes sing iki menerangno qalu ataj'alu fiha mayusidu fiha wa yasfiku dima. Iki iblis. Iblis nek kene iki mang mangkane apa iblis iki awak dhewe engko ro iblis nek nggone keterangane sing ngguri nek surat piro nek ayat piro iki. Dadi iki engko kudu memahami sak kelompok. Ora iso memahami sak ayat ngene iki ra iso kudu sak kelompoke. Kelompoke iki ayat piro iki?
Awak dhewe mesti ngerti iblis iki mang. Cek 40 iki piro 40-an ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Iki sek pira gawe telu-telu qala ya adam ambihum bi asma'ihim falamma ambahum bi asma'ihim qalu alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa iki mulai iki wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Iki dadi mahami iki ero iki Mang sapa sing muni iki Mang nek wis tutuk ayat pira iki 34 padahal iki ayat pira iki ayat 30. Nah iki engko tutupe sak kelompoke iblis iki kok terus dadi konangan jenenge dadi setan. Syaiton. No ayat piro iki? Fa azallahum asyaitanu ayat 36 lho iki. Perubahan wisan iki engko. Sak kelompok iku ayat piro kita. Ayat piro iki? Iki lho ra ketok iki lho. Matane ra ketok ya. Heeh. Terus songo. Berarti iki kelompok engko sampai dadi memahami ayat iki kudu sampai tutuk ayat 39. Ngono lho. Sing sak kelompok. Engko yo ono ayat sing ora sitak tak iku wis cukup. Ngono iku lho. Sak ayat tak iku wis cukup. Tapi iki kudu ayat kudu memahami sak kelompok iki mang. Jadi memahami ayat iki kudu iso memahami ayat kudu maca mulai 30 sampai 39. Iki wae iki gek satu surat. Iki kok gandeng nek surat Al-A'raf sak piturute sampai surat Al-Hijr sak piturute. Iki sak nerangno iki. Dadi nek wis dikumpulno kabeh mesti iso dadi contoh pada karo surat Yusuf. Ngono lho. Surat Yusuf iku kena jadi pedoman untuk memahami semua ayat. Tadi kudu urutane mulai awal sampai akhir. Surat Yusuf wae iku isih ana sing akhir iku bagian akhir iku nang surat Al-Baqarah nek gak salah. Jadi tentang wafate Bapak Yusuf sapa Nabi Yakub. Bapaknya Nabi Yakub plus gandeng Nabi Ibrahim. Nalikane ate sedong wae wasiat. Dadi iki dipisah saiki tok tapi kan liyane wis pepek. Ngono lho. Jadi memahami ayat itu ono sing versi kudu memahami menggunakan contoh iku mang contoh sing paling apik dikumpulno kuwabese ayat-ayat iku mang sing padha terus lagi disimpulno iku diantarane siji cara-carane memahami ayat. Padha karo iki engko memahami bismi, memahami surat Al-Fatihah. Sak piturute awak dhewe kudu ro rentetane ayat sing jenenge ono ngene bahasane ono sing ngarani munasabah. Ono sing ngarani munasabat, ngene iki lho. Nek kanggo awak dhewe kan asing, munasabat mek munasabah beda, tapi nek kanggo wong sing ngerti-ngerti ngono ora ono bedane. Sing siji iku take di sing diunekno, sing siji take didadekno hak, ngene lho dadi munasabah mek munasabat, ngene iki lho. Padha-padha tulisane ngene, cuma ono sing maca. Nek sing grupe pesantren ngono iku biasane ngarani iku munasabat. Terus nek sing wong umum ngarani munasabah. Ngono nasab iku lho rangkaian urutan iki lho. Dadi memahami ngene kak urutan ta, Mang. Mulai siji sampai iku Mang lah iku. Saiki iki balik iki wis iki di antara salah satu cara memahami ayat. Iki yang ngono nih. Cara termudah sing luwih jelas kanggo aku lan muga-muga kanggo sapa wae. Awak dhewe kudu ro iki.
Iki dhisik, sing paling gampang iki. Iki karo iki lahul asmaul husna. Dadi ngene, begitu Rasulullah oleh wahyu, terus digawa nak nggone Rasulullah kan mulai, kisahnya kan ngono mulai terus gemeter. Terus jaluk diselimuti, terus Bunda Khadijah marani saparane Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal bahasan wis diterangno kabeh iku mang terus ngono mungkin isih kemungkinan terus mari ngono terus Bunda Khadijah balik meneh, Rasulullah wis bangkit, terus dijak nak nggone. Rasulullah wis sadar terus dijak nak nggone Waraqah bin Naufal. Dadi aku nek ngarani pindho. Dijak nak nggone metuki Waraqah bin Naufal maneh. Waraqah bin Naufal iku wong tuwa wisan sepuh wisan. Terus Rasulullah dijak ngono terus diterangno kabeh malaikat ngene mau. Terus iki mang hadise sing hadise tak petel nek mang. Begitu ro kisah Rasul, kisah Nabi Muhammad diparani iku mang sak piturute termasuk diajari salat-salat iku mang. Langsung Waraqah iki iso nyimpulno ngene. Iki omongane faqala lahu moko ngendika lahu. Maring keterangan sing diparingno nak nggone Waraqah sing dirungokno Waraqah diceritakno Nabi Muhammad nang hadan namusul ladina sallallahu ala Musa iki. Wis. Waraqah langsung muni ngene. Iku berarti podo, berarti Muhammad iki ngono. Bojomu iki teman-teman ngono gampangane bahasane dhewe gampange ngono lah. Bojomu teman-teman diparani malaikat, diparani Jibril. Nukune istilahnya namus. Istilahnya namus akbar ngono. Namus ngene nggone hadis iku mang. Tapi iku malaikat Jibril padha karo dadi Waraqah iki langsung nyimpul padha karo malaikat Jibril. Malaikat Jibril nalikane metuki Nabi Musa. Peristiwa iki dadi iku wis kejawab kabeh. Dadi sing marani Nabi Musa iku nggo malaikat Jibril. Sing wa tajalla rabbuhu sak piturute dadi ana kalimate ngene barang ku ana kalimat kan langsung kayak jawab iki mergo kabeh iki penjelasan iku saling merangkai ngene iki lho. Dadi sing dimaksud ngene. Iki begitu Rasulullah nak ngene soparane nak ngene Waraqah iku mang. Langsung Waraqah iso jelasno iku teman-teman bojo Muhammad itu bakal dadi nabi terus bahkan ngono hadis iki hadis Sahih Bukhari iki mang. Bahkan seandainya aku iki sik diparingi urip iso metu iso parane iso apa ngono iki jenenge menangi lah. Mesti tak belani nalikane bojo musuh ben diusir, dihina sak piturute diusir kaume. Terus Rasulullah sampai takok ngene termasuk Bunda Khadijah maksud aku sok ben diusir. Saanane nabi iku dilawan kaume kabeh ngono iku lho iku. Sing ora kan pengecualian ya Nabi Adam. Mergo kan urung di kaum ngono iku lho. Iku sik ngono sik dibantah mbek anake ngono. Langgar peraturane sik dilawan mbek anake lho, tapi anake sing minggat, sing mateni dulure iki lho sing Qabil Abil lah itu. Nah ini bakas iki meneh. Bahasa wis iki mangi wis Bunda Khadijah emang Nabi Muhammad wis ngerti nek iku teman-teman Jibril mergo Rasulullah kan cerita. Rasulullah iku diajari salat. Iki jadi inani anak iki nggone surat Toha iki. Iki surat Toha. Iki hubungane erat lho iki karo iki. Mergo iki riwayate ngene ngono ringkese ae. Sing surat apa arane surat Al-Mukmin. Al-Qur'an dihadapkan kan winane wis diterangno to. Al-Qur'an disampaikan nak nggone Walid Mughirah orang yang mengerti seluk beluk sastra dadi wong pinter bahkan ngerti Quran iki dudu bahasa biasa dudu bahasa Arab biasa sampai ngono ora ono sing nandingi nalikane sik urung kafir tapi bahasan dhek iku urung sempat Islam wis diparani Abu Jahal iki engko plus Abu Lahab terus mereka bersekutu dadi lawan dadi musuh utama Nabi. Padahal iki apa rene Walid Mughirah iki sing marani. Kan ngene, begitu ngerti nek apa rene nek Nabi Muhammad iku mang jari Waraqah iku mang betul-betul terpilih dadi nabi. Terus Bunda Khadijah iku ngumpulno keluargane. Keluargane mang ono Abu Lahab sak bojone.
ini pertemuan keluargane Rasul gede. Dadi pertemuan wong akeh. Pirang wis ora sampe ra iso ngitung wis pokoke keluarga Rasul dikandani dikumpulno kabeh, dijamu. Nek Bunda Khadijah iki mang. Tapi iki Abu Lahab iki mang. Pak Dene munggo ngono Pak Dene Rasul. Wong iki munggo ngono nek omah iku paling wong apa to ngono gampangan iku paling karena untuk sak keluarga iku ono sing bedenggol dhewe ngono iku lho. Iki sing bedenggol dhewe iki mang. Ganteng yo iya, pinter yo iya, sugih dhewe yo iya, rumangsa mulya yo iya, mau kalah. Dadi engko dadine sombong, sifat sombong iki lho. Mergo rumangsa pinter, bapake Rasul dianggap ana apa-apane. Kan adik to isikan. Kan anu to masih pinter adik, masih alim alus adik. Tapi kan isih ana adat to, adik menghormati apa arane kakak. Dia iki mau kalah kemenanan, mau kalah ya mau dikalahno. Apa meneh dia iki ketunggon apa arane ketunggon pangkat, ketunggon donya, ketunggon rupa. Sak piturute, bojone bareng ya ayu, ora kok wong elek. Tapi yo ngono mang, ora mesti wong ayu iku apik. Iki bosok-bosoke utek iki lho kene iki mang. Teko pertemuan iki mang, dia iki mau kalah iki mau. Begitu ngerti Nabi Muhammad iki sing dipilih dadi nabi. Dia mau jaluke dhek ngono lho, tapi ora ngatasi. Bahasan wis dhek ora mungkin aku tapi aja sampe iku. Akhire apa iki dhek penentang utama. Penentang utama dhisik. Mari ngono terus dhek mempengaruhi Abu Jahal. Nah Abu Jahal iki yo duwe kepentingan meneh. Iku ora wong bodho, wong pinter. Sing diceritakne iki lho, wis gak umur pira ngono wis iso ono pertemuan Darun Nadwa, saking cerdase. Iki wong pangkat. Begitu iki mang wis kena iki kan tukang ngobong-ngobong. Mangkane ono wamra'atu hammalatal hatab no istilah iku mang sing selalu nggawa ngono bahasa anune. Wis tukang ngobong-ngobong lah. Pertemuan nang jero omah, iku Rasulullah ora ngelokno, ora ngenyek. Sembahan-sembahan iku ora. Iki wong iki salah paham temenanane ana sing ngarani jare pertemuan iku Rasulullah menghina apa arane? Menghina sesembahan. Iku ora. Cuma dipancing Abu Lahab iki lho. Ya biasa to ana wong iku iki nyae. Nek TV iku biasa. Ana politisi utawa ana sing ngene hok-hok iki lho. Ana wong ngomong biasa iki lho. Metune iki lho seje dipotong terus metu dadi virale kuwi seje. Kelakuane Abu Lahab iki mang ya iki mang. Dia iku mung ngono nulis-nulis doe pangeranmu piye pangeranmu. Nah berarti ngene Kak, langsung dhek nyimpulno dhewe. Berarti sing disembahi Kak sesat, berarti wong sakmene iki Kak sesat ngene lho dadi. Iya to ngono iku mang. Dhek sing ngawiti tapi dhek sing nggih masalah. Koyok tapi nek dikabarno nak liyan koyok Nabi Muhammad sing ngenyek. Berhala-berhala ngono iku mang lho. Nabi Muhammad kok jelasno. Sing berhak disembah iku sapa, carane nyembah iku piye, jek diulangi salat sak piturute. Dek iki ra iso trimo, pancen wis utek bosok iku mang lho. Iki wakil ngono gampangane utek bosok ngono Jawane ngono lambe tombak cucukan niku lho. Dadi ngomong ngono ngarep beda karo ngomong ngono nguri. Nah iku mang. Mulai iki terus masyarakat iku kobong. Apa arane? Terbakar ngono kena fitnah mang. Terus akhirnya apa iku goncang malah gempar dadi kesane Rasulullah ngenyek ngono iku mang. Mustahil Rasulullah ngenyek mergo apa? Rasulullah dhewe berpesan aja ngelokno pangerane wong liya lho ngono to. Nek sing goro iku jelas Abu Jahal. Abu Lahab, ngono lho, ora Rasulullah, nek Rasulullah. Wong sadurunge nabi wis terkenal dipercaya kok, dapat dipercaya kok. Jadi, ayo dilurusno pemahaman iki. Ora Rasulullah sing etrek-etrek pangeran-pangeran ngono iku Bang ora, tapi iki lho sing mancing-mancing ngene iki lho, terus dhek ngrubah-ngrubah dhewe kalimate iku Mang. Mari ngono terus metu terus iki Mang oleh bola jenenge Abu Jahal. Nah nalikane Walid Mughirah iki Mang wis iki saiki tutuk ngene. Begitu wis kobyang Rasulullah iku wis oleh wahyu, terus sapa arane? Walid Mughirah.
Kan gak wong pinter to Walid Mughirah iku mang. Wong pinter, wong berkuasa, ahli kitab. Cuma ulama Indonesia rano ngarani separane Walid Mughirah iku ahli kitab. Rano. Padahal Walid Mughirah iku ahli kitab. Mangkane bahkan iki awak dhewe iso ngirumus iki. Al-Qur'an iku walaupun bahasa Arab ora kena diterjemahno bahasa Arab biasa, mangkane bi ora kena diartekno dengan ismi, nama Allah. Lho ngono to mbes malah dengan nama Allah kan ora kena to besan. Mergo iki ana rumuse sing pinane nek ngene video iku mang. Dadi ora usah lah bakas iki bakas ayat, dadi ora usah bakas Tuhan. Sing dibakas iki ayat, dadi ayat iku mesti ketemu. Bi pasangane ismi wis malih segala sesuatu dengan segala sesuatu atau semua makhluk ciptaan Allah dengan berbagai nama dan penamaannya plus sejak awal sampai akhirnya meliputi lahir batinnya dengan berbagai perubahannya dan lain sebagainya. Nah, iki bismi iki terus ilahi. Nah, iki engko rujuk rene. Iki dadi sing kanggo aku gak luwih gampang iku pedoman iki engko. Ngono lho. Ilahi. Nek kene kan la ilaha, iki nek kene ilaha, nek kene dadi ilahi. Mergo kena adaptasine iki lho. Bismi kan bi mbek ismi. Tobi al-asmas al-asma sing minane dibahas iku nek rujuke nek surat al-hasr. Dadi bi karo al-asma iki dadi bismi, tapi nek kene iki ana ale. Ana al sing ngene bismi iki mang. Ora ketok, ale iki ora ketok. Sing nek kene dibahas iki lho ndiki. Dadi engko sak iku dhisik terus iki ilahi. Ilahi iki nerangno takdir. Ketentuan dari takdir mergo takdir iki ono iso ono sepasang meneh. Ilahi karo li, dadi li karo ilahi. Li plus ilahi utawa li plus ilahi. Nah, iki rujuk rene. Iki lho. Ilahi, jadi li ilahi tunduk pada ketentuan, kembali pada tempat asale. Ngene masir iki engko padha karo rojiun, padha karo dadi iki engko padha karo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi iki engko sing carane gampang ngono iku mau malahan. Sing paling kanggo aku sing paling gampang iku ngono iku mang. Mergo iki ngene. Ilahi tunduk. Dadi semua makhluk itu sejak awal perubahan-perubahannya dan lain sebagainya. Ngono saanane dengan kesempurnaan dengan berbagai kesempurnaannya. Jadi bismi itu segala sesuatu atau semua makhluk ciptaane Allah. Iki engko makhluk ciptaane Allah termasuk manusia. Manusia dengan berbagai perbuatan lahir batinnya sejak awal sampai akhirnya plus akibat. Nah, plus sebab akibat dampak dan pengaruh-pengaruhnya dan lain sebagainya. Yang ini tuh makhluk ciptaane Allah termasuk awak dhewe gitu. Nah, makhluk awak dhewe iki termasuk sak kelakuane. Kelakuan iku ate nglakoni iku ana kene iki ana kehendak. Ana niat dhisik, niat atau kehendak. Terus pelaksanaan sak piturute, sak aturan-aturane sak piturute. Dadi iki engko wis dipaparno tapi disingkat ngene wae. Segala sesuatu atau makhluk ciptaan Allah dengan berbagai nama-namanya. Mergo apa?
perbuatane engko ya perbuatane wong iku ora padha. Ya contohnya mangko nek langsung rujuk nang ayat itu. Zina atau berzina kanggo mangdubi utawa grupe setan apik ta sing biyen iki lho tapi nek kanggo an'amta grupe nabi utawa orang-orang soleh buruk dadi ngarani apik elek iki lho ora padha termasuk iki kaya ngono Walid Mughirah iki engko mangkane engko nggone iki engko nggone Walid Mughirah engko ana rujukane nang ngene surat Al-Hasr ayat 24 ayat 24. Iki engko ya ngono surat Al-Hasr ayat 24. Dadi rumuse engko padha nek dibalik rono ketemu. Ilahi ku selalu tunduk. Apa ae jenise perbuatane wong, perbuatane makhluk, mulai awal sampai akhir pasti selalu tunduk pada takdir. Pada takdir-takdir yang telah dicipta Allah dan diberlakukan bagi semua makhluk. Wis gak iso anu. Nang takdir iku mang ana takdir sing mutlak. Contohnya misalnya surat anu sing urip mesti mati, mutlak iku wisan. Terus maneh ana sing mu'alaq. Mu'alaq iku bergantung. Dadi awak dhewe kan mati mesti. Tapi kan iso milih mati, iso mati milih melok Nabi Muhammad, melok carane Nabi, utawa mati melok carane. Sapa arane? Sing kafir iki lho, sing setan iki mang Walid Mughirah sak piturute mbek Abu Jahal, Abu Lahab iki mang. Dadi awak dhewe iso milih mati apik utawa mati elek. Tapi masih yang ngono, iku isih ana gandengane surat Al-Qasas. Al-Qasas ayat 38 sing A'udzubillahi minasyaitonir rajim baru buka yakhluqu ma yasha wa yaftar makana lahumul khiyarah. Dadi masih ora awak dhewe iki nek donya iku mangklaim paling apik, tapi nek lakune iku nyatane elek, ora iso. Atene banggal gak iso ya tetep mlebu neraka nek lakune elek nek a'udzubillahi min dzalik. Ngono lho. Walaupun nek donya iki mang apa awak dhewe iku statuse utawa nek a'udzubillahi min dzalik ya paling masih awak dhewe pinter tapi nek a'udzubillahi min dzalik iku umpama pinter sampai disebut ulama, disebut kiai, disebut presiden, disebut sopo wae, jabatan opo wae. Nek lakune iki ra tepat. Awak dhewe iso ngeklaim ngono iku lho iso, tapi iso ben kenyataan gak iso. Mergo apa? Iki mau wis ditentokno, apik elek wis ditentokno aturan-aturane, ketentuan-ketentuane, dadi ra iso metu nek apik ya balike nak nggone apik nak surga. Nek memang hasilnya engko elek iku nak neraka. Contone sik ora usah ado-ado dhisik. Ora usah ado-ado. Balik nak ngene perjalananku. Aku ora ngelokno sapa wae terus aku saiki wis paham tapi aja sampe ana dendam nok aku, aja sampe dendam, aja sampe ana kebencian nok ngene. Wis pokoke sak liyane aku ya termasuk utamane aku. Aku wis aja sampe duweni ngono, mbasan wis ngerti kan. Oh ternyata semuanya itu pelajaran kan ini. Aku diparingi Allah iki kan diparingi pemahaman iki kan asale ngene to aku iku mau belajar tobat ngrumangsani salah terus akhirnya aku tobat bahasan wis aku rumangsa tobat wis aku tobat ujian iku tambah gede sampai termasuk aku mlebu nggone nggone daftar TKI daftar nok Depnaker. Iki resmi sing tak critakne iki resmi. Daftar Depnaker resmi. Waktu iku mbok sentot sapa ngono Pak tahun 1998 iku mang. TKI Malaysia. Apa-apane resmi nang ngene Malaysia iki mang. Tapi ternyata sampai Malaysia aku ternyata jadi TKI ilegal. Berarti nek kene iki mang ono kerjasama antarane PJTKI, terus imigrasi karo pegawai Depnaker. Aku wis daftar resmi kok ngene. Nek kono iku TKI ilegal, bahkan PT Mamor iku nalikane wis pas permasalahan pas aku njaluk tulung pas diparing Allah pitulung melalui konsulat RI Johor, dataku gak ono. Terus Pak Budiman sing pegaweane muni ngene, "Mas, sampean itu diilegalkan." Sing mengilegalkan iki mang pegawai Depnaker kabeh. Ora siji lho. Pegawai kabeh teman-teman kabeh engko sampai tutuk presiden lho engko. Jadi
Carane ngurus aku dudono, sampean pulang, harus pulang. Tapi masuk ngono sik diusakno ditelepon. Nomor telepone sik ana dadi tanda-tanda penelponan antarane konsulat RI Johor. Konsulat RI Johor karo telepon karo hubungan lewat telepon karo PT Pamol. Iku ana suratnya aku duwe. Bahkan nggone telepon iku mang wis siap ganti rugi. Waktu iku Rp60.000. Plus sepeda motor, mbek harta bendaku sing kono sing ditinggal iku diganteni ngene iku mang. Tapi begitu aku dikongkon kan sekarang aku dikongkon nak ngene kantor, ngene iku lho, iki urutane ngono. Begitu aku nak kantor, nak ngene kantor PT Pamol. Ora sampai langsung dicekel ngene langsung diusir, langsung dibalik apa rene? Digawa nak ngene pelabuhan. Wis disiapi paspor sak piturute sing kanggo mulai iki lho. Dadi pasporku iku kok kono iku mang. Ngene dadi ya persis ngene ceritane di negara iku lho kan jere damai. Perjanjian kan ngene saiki apa rene berunding dhisik. Begitu runding kan di negara teko, langsung dicekel iki lho, terus ditahan iki lho. Aku yo ngono, ditipu ngono iku mang. Tapi sadurunge wis alhamdulillah wis ana surat teko konsulat, aku yang duwe surat konsulat. Bahkan aku wis ngurus mulai Depnaker Bojonegoro iki ana saksine Inam. Jadi aku daftar Depnaker iki dibantu Inam. Bahkan tahun piro 98 iku mang entek duit 4 juta. Iki sik plus kalung-kalung sing bojoku iki lho. Iki apa masa 98 iki? Masa anu eling ndakmu? Mbok nang itu ora? Masa duit apa jenenge? Inflasi mbok apa ngono iku mang sing asale masa apa to iku? Ngene iki kok lali ya. Sing asale rega sepeda motor rega apa rega emas inflasi mbok apa ngono iku? Deflasi mbok apa ngono iku mang? Sing duit malah ra payu iku lho. Apa to Pak tak 98 iku mang. Dadi dhuwit iku entek kalung-kalung iku entek. Mari ngono wis intine sing ngono iki lah pokoke waktu iku harga emas sik sekitar piro iku urung sampai 75 waktu sik sudah 5 terus guri-guri 75 sampai saiki 5 piro iku 1 juta saiki emas iku per grame. Iki sih dhuwitku entek kabeh. Kadek waktu iku mang bojoku ya loro. Bojoku mang aku sik ndek bojoku loro terus munggo ngono. Cobaan iku tumpuk. Makanya terus aku nak Malaysia iku wae diutangi duit Inam. Lah ngutange padha gaden. Gade pegawai negeri dhek kan guru. Slip gajine iku dilebokno ngene bank terus aku diutangi dhuwit, digawe aku cek budal iso budal nak Malaysia. Lewat Depnaker wis sik dikono ngono. Makane iki mang iki saiki neh. Ngurus nak Depnaker yang ngono. Mulai Depnaker Bojonegoro sampai Balai Akan sampai Depnaker Trans. Iki menteri piro waktu itu? Aku sing ngeling sing utama sing ngono, aku iki jen temenanan jen. Tapi data aku lengkap. Bahkan sampai tutup presiden RI utamane RI ke-6. Sopo Pak SBY iki lho, sing tak critakno. Pak SBY iku urung sampai ya termasuk iki melalui proses macam-macam ngono Andi Malarange ngono anak buaya anak ono DPR RI sing termasuk soparane. Termasuk engko jamanan iki ono Rike barang. Ketemu Rike bisa diapitale kasih ngoneng iki lho. Terus karo Rike iki mang melalui adike Gus Dur soparane. Lili Wahid, aku sak mobil karo dhek. Terus ditelepono Oneng sing anu mangi kan anggota DPR bagian TKI to, bagian tenaga kerja. Nyatane ora anu. Dadi aku ro depan yo rokokan bareng mbek parane mbek iku mang. Mungkin kono saiki wis lali mergo rupaku mbiyen ora ngene iki, mang rambutku kan iso sakmene. Iso gondrong. Tapi nek iki mang nek nak iki sik ciri iki mang sik iki mang. Tapi justru aku teko iku mang terus akhirnya aku wis ngerti. Oh. Iki sik ngurus iki mang sampai tutup presiden. Ora ono dununge. SBY yang janjeni ya akan segera dibantu. Munine ngono. Terus akan kami urus. Ngomongan ngono langsung di depan ora ono perantara, ngono lho. Iki kok nek sing urusan kita iki karo Jokowi langsung di depan meneh, kita pemahaman terjemah iki mang. Sing surate sing minane tak waca iku lho, sing lebaran winae surat tak waca. Sampai oleh Pemprov DKI waktu itu apa arane? Jokowi sik dadi gubernur, apa pemahaman iki aku mbiyen iku nggawa tentang
sing ayat 191 surat Al-Baqarah kan nek difahami ngono iku dadi teroris. Masyarakat sing ora ngerti, ra paham ayat-ayat ngene iki mang ra paham urutane iku iso dadi teroris ya ngono iku mang. Mergo apa arane mergo melok. Saiki bunuhlah mereka di mana saja mereka berada ya. Ora diterangno sing layak dibunuh iku sapa, terus wong kafir sing piye iku ora diterangno. Makanya aku wis pesen bolak-balik. Tapi emang apa wong urusanku ngene iki mang TKI iki termasuk ngene Den Samsudin ya wis tahu, tapi kok dhek iso muni ngene. Kapan sampean ketemu aku dikira ya Den Samsudin iso ngarani aku bohong, ngono lho. Padahal aku ketemu dhek temenanan mergo asale kok ndek nakar waktu iku sik sapa to jalur menteri niku. Iku mang sik tak mbek rokok. Iku sak jam kuat to? Kuat. Aset iku sono sete. Di njero. Ngene. Iya, Cek, suara Cek. Kurang jelas berarti man. Ya wis muga-muga jelas sing nang engko. Ayat 191 surat Al-Baqarah iku mang iku ganas iku memahami ayat 191 surat Al-Baqarah iku kudu ana gandengan-gandengane dadi waktu luhum wis pokoke kok terangane waktu luhum ora kok bunuh aja mereka di mana saja berada. Iku nerangno kono iku ana alif, ana alamatul harf. Dadi iki ben wis tak bahas termasuk wajah Arabukal Malakus sofa-sofa sampai cuma urung sempat bakas bismi iki mang. Iki yang ngono, saiki gandengane. Iki aku ngerti saiki urung oleh hakku. Munggo ditotal apa nggo alam. Termasuk anakku sing waktu iku karir anakku iku wis gedhe. Wis gedhe temenanan. Sing jenenge Klana Ikamawarti. Aku iku ora, dadi ora kok aku iki ngelek-ngelekno oneng iku ora. Ora. Nek nang TV kan wis ayu to saparane. Rika Diapitaloka sing oneng iku mang. Mbek anakku, mbek Nana, ado ayu anakku temenanan. Iku sate dadi bintang film, terus tak didik karepan ngono. Gagal temenanan gagal. Dadi karir iku gagal. Aku duwe arsipe duwe. Cuma mergo ra iso lunga. Ya mergo iki mang setiap dijanjani. Ya sesuk duwe nek kene, sesuk sampean trimo ngono. Jare kan wis bolak-balik. Iki nek sing paling bejat iki sing saiki dadi anu BNP 2 TKI apa iki mang? Biyen yang ngono iku jenenge iku pokoke nggone Pokja tapi Bina Penta biyen iki jenenge Bina Penta. Iki sing wah wong kene iki janji wong iki sik ana, wong sing pegawai-pegawai saiki sik ana. Aku ora njamin Indonesia iku anu. Ora. Mergo sapa? Aku ora akhlake. Tahun pira iku? Tahun sekitar 1900-an, 1000 meh 2000-an, meh 2000. Dodolan demi Allah iki. Aku ora ngelokno ora. Mangkane negara bejat ngene. Dodolan barang iki lho, dadi ana nyambut gawe iku dituku anu, ana isih ana parane. Apa to sing wong dodol barang nggawa pakaian-pakaian ngono mlebu kono ngene iku lho. Nyambut gawe tinggal milih barang-barang iku mang. Aku iki mau delek-delek ngene kon gak bejat piye negara. Tapi ora nek kono tok, ora nek ngene Bina Penta tok. Meh hampir sak jaman semono iku mang lho. Termasuk guru-guru SD nalikane wis wayahe ben kan ana sinetron apa to iku. Maria Mercedes barang itu. Wayah ngajar begitu Opera Sabun iku metu. Murid prei, aku getoki. Sampai murid udah sambat bahasan aku mbuktekno. Ya Allah nang kok ngene cuma aku kan menengahi zaman semono. Mangkane bejat. Indonesia bejat iku. Wah, ora kaget. Apa meneh? Semakin pemahaman ngene iki semakin ilang. Jadi urut-urutane iku mang. Iki pegawai saiki iki. Presiden kan apik. Bener apik. Tapi saiki dia kan wis bersumpah akan berbuat adil kepada rakyat. Saiki aku rakyat. Aku wis daftar Dep TKI Depnaker ngurus sampai tutup presiden. Nek memang Jokowi durung sing urusan TKI iki mang. Mangkane melalui iki sok mben iku muga-muga iki sok mben iku melalui iki Jokowi ngerti. Dia iki sing kewajiban aku duwe urusan niku mbok sak pira regane dhuwit wallahu a'lam. Tapi paling ora ibuku iku sampai keadaan ini gitu, sampai menderita. Tapi kan alhamdulillah masuk menderita iso mbayari listrik desa. Listrik balai desa itu dibayar Pak Bu.
walaupun ku carane dibijuki sak piturute. Tapi kan berarti ibuku ora klebu wong miskin walaupun omahe rusak ra karo-karan ngene. Dek sampai mati ora klebu catatan oleh kelompok fakir miskin. Alhamdulillah, aku sampai iri. Mergo apa? Nek donya dalam keadaan kaya ngono wae ibu isih klebu sugih ngene iku lho. Mergo apa? Ora kecatet kelompok miskin, ora oleh bantuan, bahkan desa balai desa, listrik balai desa isih dibayar babu sampai mati. Nah iki lho. Lah iku kaya ngono iso mungkir mung balai desa mungkir. Bayar apa? Bayar iso. Ana buktine, termasuk ngono saksine Ririn. Termasuk Kail Mail engko. Kuwi kena dikirake nek gelem dadi saksi. Ngono lho. Tapi wong ngono mang iso muni aku sing goroh, ngono iku lho. Ya padha karo iki engko. Walid Mughirah iki bahasan wis ngerti asale dhek nalikane burung kafir. Wis muni. Omongane kan ngono. Omongane kan sing diterangno rano iki dudu bahasa Arab biasa. Bahkan sastra wae dhuwure. Tapi begitu dhek kafir, dhek langsung balik. Iku sihir iku. Ngono. Omongane kan dibalik. Iya. Nah, dibalik. Iki engko lho surat apa? Surat An-Nahl. Surat An-Nahl ayat pira iki 120 nek gak salah iki. An-Nahl. Dadi omongan iso dibolak-balik padha karo iki, Mang. Presiden utawa pegawai ini waktu itu zaman SBY ku mulai juru bicara sapa arane? Andi Malarangeng iku teman-teman Andi Malarangeng dadi aku makane Fahmi Idris diganti, mari ngono terus PKB kabeh sing dadi menteri tenaga kerja. Waktu iku mbah ijo mbah ora pokoke. Aku ngomongan karo sapa arane Andi Malarangeng, sadurunge Andi Malarangeng di penjara. Sadurunge kena kasus. Mari ngono terus Fahmi Idris diganti. Sing ora PKB mung sitok tok apa Yakub Nuwawe ya. Selebih PKB kabeh. Ora kok aku iki paling berjasa rumangsa ora. Aku ngudon urut-urutane ceritane menteri kan saiki PKB terus iki lho. Urut-urutane iku. Tapi zaman semono isih zaman Gus Dur, PKB Gus Dur. Dan memang waktu iku sing nulungi aku mau PKB tok waktu iku lho isekan. Makane terus udono partai ndi ra tau ora ono sing ngono. Ora ono sing gerak kecuali PKB waktu. Tapi PKB ini Gus Dur ora PKB ini Muhaimin. Ora. Bahkan nalikane Muhaimin dadi menteri, jijik nguasi aku iku jijik, ngono lho. Pamane anak buahe sak piturute ya sing ngono mang. Iku engko iso ngarani aku iki ngawur, aku iki goro. Tapi aku ya iso sok ben wis wong-wong ngono iku mati, aku nyekseni wong sing dadi menteri iku mang. Bahkan sumpah presiden aku sampai urung oleh hakku. Berarti sumpah presiden iku ora berlaku kanggo aku. Lah donya kan aku iso muni apik, presiden apik. Sing penting kan ora kesruh. Masyarakat ora kreso, ora dendam ora, aku sampe dendam. Tapi nang akhirat aku ora iso muni ngono. Presiden sumpah koyo piye? Presiden ora kok SBY tok lho. Sopo sing dadi presiden nalikane ora iso ngurusi nalikane hakku iki ora apa rane? Ora keterima. Sampai anakku sakjane kuliah ra iso kuliah, karir gak iso morat-marit iku mang. Terus akhirnya kawin tanpa kuliah. Ya kepeksa pengen ning keadaan wis ngono iku mang. Permane sing penting aku iso nenangno anakku ora stres sak piturute ngono iku mang. Ora stres mergo mbiyen iku aku ngarani memes stres wis. Kan sakjane sate budal to, ati budal Jakarta, karire iku mang. Dadane ditipu iku mang apa? Dibejati wong ngono-ngono iku mang. Jare oleh dhuwit nyatane ora, jare dibantu nyatane ora. Terus masuk kecekel. Masuk Bupati Lamongan. Iku aku ya wis omongan, mbek masuk omongan langsung di depan ngono jare masuk dibantu. Tapi kena wong kok jamene nek ngene humas apa ngene. Iku sok ben aku, ini mang apa? Termasuk sapa karane? Iki sing dhisik dadi anu. Muamar iki mang, iku mang sapa? Apa Amar iki lho, PAN. Iku yo ngono iku mang. Malah nyoperan jare aku. Iki lho ana wong desa iki lho, iku hak lho karepku aku meneng ae guyu, aku ngene tok. Kowe iku sapa? Aku yang ngono cuma aku meneng ae. Mergo kono ora ngerti laguku, ngono lho. Alhamdulillah wis ra muring-muring wis biasa dinyek ngene iki lho. Iki mang saiki bakas iki. Bakas balik nek. Iki engko pergo iki rujukane padha. Dadi iki engko dadi nek ringkese kok ngene tok, munggah ngono ringkese iku. Iki urung bakas ilahe lho. Walid Mughirah
dudono rasul iku nganggo bahasa iki lho. Iki intine. Iki engko penjelasane ditaul. Dadi iki mang yo ngono, memahami ayat iki ora raleh iki kudu pisah iki pisah. Jadi ini redaksi Al-Quran ketika menyajikan Rasulullah, pertemuan Rasulullah dengan malaikat, pertemuan Rasulullah dengan Waraqah bin Naufal, pertemuan Rasulullah dengan Walid Mughirah. Nah iki lho, iki penjelasannya. Terus iki ngejelasno iki sing go firi dambi iki ngejelasno iki la ilaha illallah wa ilaihi masir. Saiki bakas iki dhisik. Intine ayat iki nek kene. La ilaha illahua terus wa ilaihil masir. Ini ayat iki ngene. Iki lho sing dimaksud penggalan. Terus iki mang ibarat pohon. Iki nek dokeh operane dikaji ke atas itu rimbun. Pada karo ngene iki lho pohon ngono. Ngono ngene iki lho, rimbun. Terus iku oyot-oyote akeh ngene iki, Mang. Rimbun lah ngono pada karo apa ringin ngene iki lho, tapi sing ngono buahe. Buah manis ngene iki lho. Dadi iki oyote yo akeh. Mergo apa la ilaha illallah kan iki nerangno segala sesuatu. Segala sesuatu sing utawa semua makhluk. Semua makhluk iki engko nek kene iki Mang ndi, Mang? Ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas saro sampai sini jero-jeroan jero-jero bumi. Dadi la iki asale semua makhluk iki sing disebut iku Mang, asale gak ono terus dadi ono. Menjadi ada. Mergo iki rujuke nek surat Al-Hasyr meneh, Al-Hasyr sing ayat 24 iki lho sing wallahul khaliqu sing dhisik bolak-balik dibahas iki lho. Khaliqul bari'u musawwiru. Nah, kok tulisane piye engko ndak dicacat anune ndak diteliti sebarane sing ahli kitab. Anune gak ono laine koyo lahinae ngono iku Mang. Alhamdulillah ono sing teliti ngono. Tapi kan fokus awak dhewe kan fokus no nggone pengertian to. Dadi misale kok ono klera-klerene nulis yo engko didandani. Di Al-Hasyr iki. Al-Hasyr iki 59. Iya jajane dipangan bareng kok lali caca sampean. Al-Hasyr 59. 58. Nah, iki 59. Iki Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru. Terus lahul asmaul husna. Lahul asmaul husna. Oke. Terus yusabihu lahu. Oh, berarti sing iki engko rujuk nang nggone surat anu, sing iki surat Al-A'raf. Walillahil asmaul husna. Saiki iki yusabihu lahu iki isih. Yusabbihu lahu mafis samawati wal ard. Wa huwal azizul hakim. Sing rungsing ngene iki lho, dadi ora kok dia Allah iku ora. Sing wis dibahas dadi Allahu khaliqu, semua makhluk ciptaane Allah asale tidak ada, kemudian menjadi ada karena menempati keberadaan. Jadi ini wis menempati keberadaan ciptaane Allah itu mang akhirnya segala sesuatu malah kelihatan ada. Terus semua makhluk ciptaane Allah itu mang sing asale mati terus diberi hidup terus diberi kemampuan berkembang, diberi kebutuhan.
berkembang biak akhirnya dapat dikenali. Ketika berkembang biak kan menjadi banyak kan dengan berbagai rupa jenis dan macamnya sampai jeneng-jenenge dewi-dewi iki mang. Berbagai bentuk karakternya makanya lahu bagi semua makhluk ciptaane Allah iku mang. Iki engko bagi semua makhluk ciptaane Allah iki mang wis ana jeneng-jengene dewi-dewi, wis ana jengene makane engko ana cecek, ana tekek, ana apa arane? Ana kadal, ana biawak, ana apa ngono iku mang, komodo sak piturute ngene iki lho. Iku mirip-mirip tapi jenenge dhewe-dhewe to. Nah, tapi anane mergo iku mang apa? Mergo engko bentuk ukuran sak piturute ngene musawiru. Iso dikenali lahu bagi semua makhluk ciptaane sing kaya ngono iku mang. Termasuk ono perbuatan padha-padha perbuatane ono perbuatan elek, ono perbuatan apik. Bahkan padha-padha muji, misalnya alhamdulillah. Iki kaya ngono, dadi langsung dijujukno rene. Alhamdulillah. Padha-padha muji, tapi kan ono aturan-aturane. Ora tepak keluar dari batas, malah jenenge sindiran. Iki lho. Saiki nek ngelewati batas sak jenenge nyindir to. Contohnya misalnya gampangane ngene lah. Wis pokoke iki nek ngelewati batas, iku ana batase. Dadi alhamdulillah ku mang jenenge sindiran. Wis keluar dari sindiran padha mbek hinaan. Lho. Malah kuarek to. Iki mergo apa ono alih mang. Dadi alih iki tambahan nek awak dhewe iki kleru gunakno kleru contoh. Mergo kan ana contoh loro, ana contoh Nabi Muhammad karo ana contoh setan. Setan ya iki mang Walid Mughirah. Soparane Abu Jahal, Abu Lahab sak piturute iku sak pengikut-pengikute iku mang termasuk ana ulama-ulamae. Iki ya ulama. Walid Mughirah iku ulama, mergo ngerti ulama sing jemate wong pinter. Ya ana kiai ini termasuk kiai. Cuma kiai ini tauhid, ngene iki lho. Dhek iku nak ngene hawa nafsu. Mergo dengki, mergo dendam sak piturute iku mang mergo mau kalah sombong, mau dikalahno. Terus akhirnya dhek sesat, milih sesat iku ulama. Saiki kan ora kurang. Ana wong pinter-pinter basa Arab pinter bahkan sampai ngono. Bahasa Arab wis ora bahasa asing kanggo dhek. Ero wong kaya awak dhewe iki lho nyepelekno temenanan. Ngelecehno bahkan nalikane awak dhewe omong bener. Kowe iku sapa ngono. Sampai sing tak critakno sing neplek sikil, aku tau dikep-kep sikil lho. Ilmumu ora ono sak doplakku ngene iku lho. Bahasa Indonesia kan ilmu ndak ada setelapak kakiku. Aku kan biasa dikono ngono makan aku ora kaget. Engko yo ono ulama sing dhek ora ketok ngenyek, ora di depan langsung kowe elek, kowe bodoh ngono ora. Ya dirungokno ngene mari ngene terus mlengas karo apa ngene padha karo ngene iki lho. Ngono biasa aku dikedepi wong pinter-pinter ngono biasa, mangkane iku mang apa. Nek wis ero ngene iki ora kaget. Iki mang iki saiki njur mana? Iki kan wis penggalan. Ilaha iki engko nak nggone ketundukan nggone takdir. Dadi mangkane engko iki rumuse padha karo ngene. Alladzi khalaqa fasawa. Nah iki lho. Plus iki sik dihapus iki. Walladzi qaddara fahada. Jadi memahami iki yang ngono iki kok ala dine iki ya padha karo iki mang nerangno awal asal mulai padha karo iki mang lho. Wallahu asad. Jadi segala sesuatu sejak dari asal mulai. Mergo iki biyen kan tengene huma. Huma itu terdiri dari huwa, iso diganti huwa, iso diganti hiya, iso diganti ladi. Jadi nerangno iki sing burung kena diarani iki lho. Awalnya segala sesuatu kan ono sing ora kena diarani barang to. Terus diganti huwa dia ngenae. Nah iku. Huwa iki mang yo iso diganti hiya barang. Iki nganggo sing huwa. Kalau iku bareng musawiru lahul asmaul husna. Terus iki sing iki kok nerangno wong sing beriman, melok mafis samawati wa mafil ar. Jadi langit bumi ku wis beriman mangkane apa arane? Wal qamara qadarnahu manazila hatta takal ulwa wasam sutajri limustaqarril hadzalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qadarnahu manazila hatta takal urjunil qatib. Iku surat Yasin termasuk surat Al-A'raf sing 44 iku mang. Sing langit bumi kabeh bertasbih, cuma awak dhewe ora ngerti tasbih, maksudnya tunduk taat iku mang lho. Iku engko rujukane ajane detail. Termasuk nak nggone pembagian kerjaan ngene ayat kursi sing selama ini awak difahami mang ana sing kerja separuh waktu, ana sing kerja full. Gak iso leren, contone kaya geteh.
paru-paru, jantung, sak piturute iku mang kan kerja full time. Misalnya kok 70 tahun ya 70 tahun, 50 tahun ya 50 tahun, ana sing ana sing umure 50.000 tahun. Ya contone kaya apa arane kaya gunung-gunung sak piturute kan ana to. Makhluk ciptaane Allah kan ana sing umur seminggu nyamuk, kaya awak dhewe kan 70 tahun. Engko ana sing 50.000 tahun iku ya ana sing sampai triliunan tahun ya ana sing langit bumi iki lho. Kan ana to langit bintang-bintang isine kan umure kan dawa. Kabeh duweni ngono iku lho, duweni bagian-bagian sing ora leren ora ngantuk ora turu iku. Ngene surat apa arane surat Al-Baqarah ayat 355 iku mang ayat kursi. Iku jenenge pembagian tugas. Iku engko yo ngono, urut-urutane engko yo ngono iku mang. Dadi ra iso metu iki semua makhluk ciptaane Allah. Fasawa wis disempurna. Sempurnane apa? Termasuk kebutuhan hidup. Kebutuhan hidup iku mang termasuk untuk mencari rezeki utawa bertahan hidup. Nah itu. Karena awak dhewe kan duwe loro to. Mencari kemampuan untuk mencari rezeki, untuk ndolek pangan, karo menghindar aja sampai mati. Aja sampai mati kepangan ngono nyelamet nama iki lho. Iki kok ya loro iku mang. Dadi falsafah termasuk iku mang. Terus qadar fahada teko awal iku wis diudono takdir-takdire sing biyen rujukane nang surat aparane surat Al-Isra ayat piro iku? Ayat 172 surat Al-A'raf ayat 172 sing Bani Agama terus qaulu bala sahibna sak piturute iku terus termasuk nang ngene surat apane surat Az-Zumar ayat 5 sampai 7. Fahada iki yang ngono. Mulai dari awale sejak dari bahan-bahan iki wis diwe petunjuk, makane sing mbiyen contone sperma wae iso ndoleki apa arane, iso ndoleki sel telur sak piturute. Engko bayi isih janin wis iso ndolek pangan dhewe-dhewe, iso ndolek mangan sing ndi sing oleh dipangan, ndi sing ora oleh dipangan sak piturute. Sampai termasuk pembentukan sam'a basara fuada, kecerdasan sak piturute dan lain sebagainya iki, Mang. Iki padha karo iki Mang. Dadi iki la ilaha illallah iki Mang nerangno iku Mang padha karo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus wa inna padha karo wa ilahil masir iki Mang. Ilahil masir iki ngene. Sing bolak-balik dibahas iku. Masir artinya kan kembali, menurut jawabannya gampang kan dari mana? Dari mana dia berasal? Dari mana ia berasal? Kesanalah ia akan kembali. Kesanalah akan kembali. Kembali pada penyimpanannya. Penyimpanan itu surat Al-Hijr. Contohnya ngene, menungso iku kan hawa nafsune kan ana loro to. Sing siji mutmainnah, sing arahe iku nak surga. Padha karo bir. Innal abrara lafi naim sing biyen bolak-balik diterangno iku Mang. Bir terus sing siji iki ghairu mutmainnah. Ghairu mutmainnah utawa fujar neraka. Bali enak neraka. Dadi nek awak dhewe wana beluakum bisar wal kharifit nek awak dhewe milah elek. Ngotori terus. Waktu toh paman dasaha. Mangkane kembali enak neraka. Gak iso nglakoni elek sampai mati. Sampai mati lho ora tobat. Mergo ngene rujuke surat iki ku yo ngono pertobatan. Mangkane iki saiki ngene, saiki Mbak memahami iki. Wis ketemu lho iki, San. Saiki balik iki. Saiki memahami carane memahami iki. Carane memahami ndi, Mang? Ghafirid dambi. Waqabilit taubi. Taubi sadidil iqab. Sadidil iqabi iditaul. Iki makan wis iki mau. Kau kene dhisik iki lho. Dari le memahami kan iki mau dhisik. Segala sesuatu ciptaane Allah asale gak ono terus diparingi ono. Dilekati karo takdir. Kula sak khalaqna bi qadar sak piturute.
tidak terkecuali sejak dari asal mulanya. Jadi ilah huwa tidak terkecuali sejak dari bahan-bahane. Dan begitu juga kembalinya nanti juga harus ditentukan. Ilahil masir ke tempat dia ke tempat yang sudah ditetapkan dan disepakati. Ngono. Mergo jero sejak dari awal wis disepakati kowe nek nglakoni apik rene, nek nglakoni elek ngene. Dadi iki mang masir iku mang sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un mang. Mangkane iki penjelasane Rasul. Ngene kan terus Rasulullah marani diparani Walid Mughirah ku suwe nerangno. Mangkane sampai Walid Mughirah ku sampai koyo kebingungan, koyo sedih ngono ku. Mangkane sampai iso ngene. Menyentuh jiwa itu mergo ngene. Ghafiri dambi iki nerangno artine ku ngene. Allah menciptakan dosa dan ampunan. Jadi iki dhisik. Dosa plus ampunan adalah makhluk ciptaan Allah ya. Terus diperuntukkan bagi makhluk. Makanya apa menungso nglakoni salah kan jenenge dosa to. Dosa. Tapi masih dosa, Allah juga menciptakan ampunan. Jadi dosa iku mang iso ilang nek awak dhewe memohon ampun. Iku lho, dadi ghafiri dambi. Ghafir iku ampunan iku dosa. Dadi terus meneh. Wa qabili taubi. Iki wa qabili taubi. Wa qabili iki mang persyaratane diterimane pertaubatan. Nah, iki. Allah menciptakan persyaratan diterimane pertaubatan. Contohnya kayak winginane iki lho. Misal aku salah nak nggonmu ngono, barangmu tak rusak ngono, tak bejati. Otomatis aku gak salah to. Yo sepuro tok ora cukup to. Tapi nek aku iku apa arane balekno barangmu sing tak bejati iki mang terus tak ileni. Bahkan lek ngileni luwih apik. Atimu mbek aku njaluk sepuro temenanan, aku ora sengaja ngono kasarane ngono iku mang. Terus tak ileni atimu ya seneng to gawe aku ngono aku ya seneng to. Iki lho sing dadi persyaratan diterimane pertaubatan. Ku terus akhire apa? Ridho. Lho ngene surat Al-Hamdu wa nazakna lahum fi sudurihim wa nazakna apa iku mang? Hilan. Dadi mangkane nek akhirat cuk ben iku mang ngono iku mang. Nek ngene swarga iku wis gak ono dendam mergo apa donya wis dicabut. Mergo apa? Sing salah iki mang wis njaluk sepuro bahkan awak dhewe wis iso malih apik mang lho iku. Asa didil iku tapi iki saliyane iku Allah juga mencipta siksa utawa neraka iku lho. Sing dahsyat. Nek awak dhewe ra nggunakno wis salah, ra gelem ngaku salah, ora njaluk sepuro, ora melakukan pertaubatan. Gampang ngene lah koruptor iku lho. Nek muni ya saya cukup nek donya ora cukup. Dhek kudu balikno dhuwit, balikno kerugiane misale dhuwit apa dhuwit dalan sing dikorupsi utawa dhuwit masyarakat miskin sing dikorupsi, dhek kudu balikno dhuwit iku mang. Termasuk kerugian rentengane. Njaluk sepuro tok ora cukup donya tok ora cukup, temen ra cukup. Apa meneh mari ngono iku terus gemangan anak turune. Anak turune katut. Iku gak iso ngene-ngene. Ya wis sak karepmu. Mergo apa sing dirugekne iki masyarakat akeh. Ngene iku lho, iku. Dadi ora cukup diutung hukum nek donya tok ora cukup. Apa meneh hukumane sok dipotong ngene, hakim sak karepmu. Alasanmu macam-macam tapi ra iso goro atine. Ora iso goro iku ana sampai hakim mutusno sampai ringan kanggo koruptor. Dek tanggung jawab dhewe termasuk hakim dhewe engko yang ngono. Sing memberi keputusan sak siapapun yang terlibat iku sok ben katut. Iki wis disiapno donya isih iso ora ngene isih iso. Munting-munting isih iso bahasane lisane kan iso, makane no akhirat men. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dadi apa esuk ben sing nek donya dek iso mungkin nek ana akhirat gak iso lambene iku langsung mingkem clep mergo apa ana buktine ana saksine bahkan afala ya'lamu idza bu'sira ma fil kubur wa husila ma fi sudur. Dadi sing krentekno ati wae engko metu kabeh. Nek donya sak karepmu. Makane nek kaya awake dhewe kan tau wenang ae. Mergo lapo? Hakku masuk nek donya urung diwehi, ora apa-apa. Nek biyen kan muring-muring ngamuk-ngamuk, saiki ora. Ya wis ngono nglakono apik sok ben total untuk akhirat. Ibuku ya sok ben hak ya duwe, anakku ya duwe. Kono ya ngono nek donyane kono kurang terus keluargane kono isih oleh. Misale keluargane presiden sak miturute oleh kenyamanan iku mang. Iki aku nerangno ngene iki tanpa dasar kebencian lho. Aja sampe aku iki nerangno ngene iki. Iki aku makane aku iso tuwenang saiki tuwenang wis ora muring-muring ora. Bahkan aku iso guyu ya wis.
Sing penting aku wis kandha Jokowi, sing penting aku wis kandha SBY. Melalui video iki iku yo ngono. Kono ora percaya ya wis nang donya mungkira, ngono iku lho. Aku mungkin salah yo iso, padahal aku wis daftar Depnaker iku. Mungkin salah yo iso ngurus lewat Depnaker yo iso digawe ngene kon ngene. Bahkan hakku wis ngurus sampai presiden sampai entek ra karo-karuan. Tetep aku digawe salah iso, bahkan aku dihukum lho iso. Mergo aku ra ndek kuwasa nang donya, tapi nang akhirat enteni, ngono lho. Nek aku kena, wong tua aku kena, keluarga aku kena, sok mben nuk kono ya ngono. Nuk kono nuk akhirat bahkan suratku wis ono nang ngene presiden SBY. Termasuk iku ya termasuk kanggo presiden iki barang wong surate nuk kono nang ngene istana presiden kono. Nek nang donya iku samane wis iso mungkir ngene-ngene, sik akeh pengawale, ngono sak piturute, sik akeh sing belani, tapi nek akhirat cuk gak ono. Gak ono sing belani. Dewi-dewi iku sak terang ngono cuk sayang ra tau diwaca. Dawa sampai 70 halaman, mbok 40 halaman iki surat iku. Tapi nek kono aku sik nganggo rumus di tangan Tuhan, sak piturute ngono iku mah kekuasaan di tangan Tuhan, setan dalam genggaman Allah barang ngono sik nganggo rumus iku, sik mergo urung ngerti paham iki mang. Iki yang ngono, bahasane wis ngerti. Ora kena diarani perkara iki mang. Tanzilul kitab minallahil azizil alim, ora kena diarani kitab diturunkan dari Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui, ora kena ngono. Ngono lho. Mergo iki dudu bahasa Arab biasa walaupun menggunakan bahasa Arab, ngono lho. Ya wis paham to? Dadi iki nerangno pertemuan iki pertemuane Nabi Muhammad karo malaikat, menerangno pertemuane Nabi Muhammad karo Waroqah bin Naufal, terangno pertemuane Nabi Muhammad karo soparane karo Walid Mughirah, ngono lho. Tapi engko akhire Walid Mughirah kafir. Ora dadi wong Islam, ngono lho. Sementara iki sing surat iki ma anzalna alaikal qur'ana litasqa iki gak jane terangno iki mang terangno wa fil dambi sak miturute iku nek diplekno cuma waktune gak mungkin disampaikno iki mang. Iki tentang sebab-sebabnya keislamannya soparane sahabat Umar. Ar-Rahmanu alal arsis tawa sak piturute. Iki kok nerangno ora kok. Wis pokoke artine iki kok dibahas dhewe khusus iki mergo iki barang-barang gede. Maksude ngono ars iku. Ars sing agung, artine ngono ars sing agung. Ars kan ngene, nggone Lauh Mahfuz iku mang. Nek kono tersimpan. Opare arsip-arsip zahiriyah. Mangkane nek surat Ibrahim sing ana iku lho. Wa tabadalal ardu sok ben iku. Opare langit dicekakno, bumi dicekakno meneh iki lho sing surat Ibrahim sing sama tak kon ndoleki ayate iku. Nek kiamat kan tekone langit baru, bumi baru iku lho. Nah iku. Iku nek kono iki ono, mangkane sok ben iku oleh nikmat lahir ya oleh nikmat batin. Dadi nek ono sik ono ulama-ulama berdebat nek akhirat iku wis gak ono jasate fisike to. Jawabane wis jelas. Nek akhirat iku lho wis ono nikmat lahir ya ono, nikmat batin ya ono, ngono iku lho. Terus iki mang wa intajar bil qauli fa innahu ya'lamu sirri wa akhfa. Dadi opo wae sing perkataan sing awak dhewe sing perkataane langit bumi sak piturute iki mang sing disembunyikan utawa sing dirahasiakan utawa sing dibuka terang-terange. Makanya aku ngucap ngene iki mang muga-muga lahir batin tulus. Wis masuk men bakal ditekakno, diketokno. Iki mang Allahu la ilaha illallahul asmaul husna iki engko rujuk nak nggone surat Al-A'raf 180 iki sing tak wacakno ngene iki mang. Nek sing rujuk rene iki mang, nek sing rujuk nak surat Al-Hasr mang iku nerangno iki sahabat Umar sing Islam. Jadi lahul asmaul husna iku malah islami sahabat Umar sih. Sahabat Umar itu akhirnya melok Rasul iki mang asmaul husna dadi njengeni apa ae sesuai dengan ajarane Rasul. Misalnya kelakuannya dia salah ya tetap salah. Mergo suatu saat iku ngene. Pas Rasulullah wis gak ono wis sedo. Sahabat Umar dadi khalifah engko ono peristiwa ngene. Ono wong ahli nujum biyen iku ngono dukun ngono iku lho sing saiki iku ngono nggone anu iku. Nek nggone apa ya tukang pokoke dukun lah. Sing senengane komunikasi karo makhluk-makhluk halus ngene iku lho. Terus engko gawe dupa, gawe mantra sak piturute, ritual-ritual ngono iku mang. Nek zaman Rasul kan wis gak le to wis Islam. Tapi begitu zaman sahabat Umar eling meneh. Iki lho wong iki dukun, ngene iki lho. Iki sama iki dukun biyen iki terus yo biyen tapi saiki aku wis Islam terus iku mang terus malah haru-karu terus ora kok awakmu tok, aku mbiyen yo ngono bahkan luwih jahat teko awakmu. Ngono iku mang lho. Mangkane iki mang apa? Mas yo ngono dhek ngakoni ngene iki lho, ngakoni terus tobat iki lho nggih. Ya iki mang lho iku.
Dadi jenenge dadi jenenge Lahul Asmaul Husna melok nabi sing dimaksud jenenge apik ngene mang lho jenenge bener. Padha karo ngene segala sesuatu iku ana tanda-tanda sing iso membedakan iki jenenge bener ta ora. Dadi ana baik, indah, benar, adil, berkeseimbangan iki. Syarat iki memenuhi, insyaallah iku bener. Dadi nek ana ulama ora tepak teko iki mang. Dek ulama pinter kaya apa? Berarti dek ulama su. Misalnya kan iki wis adil iki. Misalnya pembagian ngene iki mang lho. Ya termasuk iku mang dek termasuk kan ono to wong pinter ngewehi ilmu nak ngene kok nyupelek nang ngono. Bahkan gampangane ngene lah. Pinter sugih lah ngewehi wong mbek ngenyek ngene lho. Cantik ngene lah munggah nak udah dari. Aku contoh. Akan ulama sugih. Aku ngewehi awakmu ngene iki mbek ngene. Tahun calon ngene iki lho. Munggah aku dikono ngono aku mau kono ngono aku emo to. Tersinggung muring-muring iki lho. Iku jenenge ora adil, ora seimbang. Iya. Lah iku mang nek wong gelem dikono ngono berarti kudu gelem dikono ngono. Iku lho. Bahkan ngono wae elek isikan. Mangkane wong wae ya kudu sing apik sak piturute, aja sampe nyinggung. Sak piturute ngono iku mang lho. Misale kok kisah diceritakno, cek mancing wong sing liyane wong cek gelem aweh-aweh ngene iku mang lho. Mergo ana kalimat ngene. Ngwehi, ora ledian iku kudu dirahasiakno. Engko dhisik sapa? Ana sing ngwehi kudu disampekno kudu diterangno mergo padha dadi contohe. Guru mari nglakoni apik aku diterangno, ini muni to. Kakak mari nglakoni apik aku diterangno, adik mergo adik cek melok nglakoni mang lho. Iku lho. Iku mak iki yang ngono iku mang. Dadi ora mesti sing dirahasiakno iku apik, ora mesti sing dibuka iku elek. Ngene iku lho. Pokoke engko kudu ana pertimbangan-pertimbangan sing kena dadi acuan. Nah iku mang. Dadi iki Lahul Asmaul Husna iki rujuk surat Al-Hasyr sing yusabbihu lahu ma fis samawati wa wal azizul hakim mang sak piturute wal samawati wal ardh mang sak piturute. Sementara sing iki Ilahil Masir iki mang rujuk nang ngene sing iki mang rujuk nang ngene surat Al-A'raf. Awal ladina yuhiduna surat Al-A'raf ayat 100 piro iki 170 surat Al-A'raf 179 180. Oke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adall. Ulaika humul ghafilun. Iki engko ayat 179 iki engko rujuke nak ngene 179 nak ngene abasa wa tawalla. Abasa wa tawalla iki rujuke niku mang sampe sing iki mang walillahil asmaul husna fad'uhu biha wa darul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayuzawna ma kanu ya'malun. Iki mulai wa darul ladina yulhiduna fi asma'ihi iki nerangno tentang iki Walid Mughirah. Asale kan dhek bener Mas iku Quran iku dudu bahasa Arab biasa. Bahasa ngguri ngono iku mang, bahasa ngguri-ngguri begitu wis diparani sapa arane Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Jahal langsung dhek terus dadi kafir iku mang terus ngarani Quran itu sihir. Muhammad iki mempelajari sihir teko ngene sapa? Mangkane nek ngene surat apa iki mang? Surat An-Nahl sik 120. An-Nahl iku surat piro iki? An-Nahl ayat 120. An-Nahl 120. An-Nahl 16. Surat An-Nahl 120. Iki oh iki sing anu sing kon dakwah iki. Sing tentang sihir iki nek ndi iki? Tentang sihir.
An-Nahl 103. Berarti sing 103. Sing 103. Iki. Masa awal kita bapak pakai gigi itu. Wa idza batalna ayatu. Ini tentang nasah dimulai satu siji iki tentang nasah, tentang penempatan pengaturan ayat. Tapi sing iki mang sing ayat 103 walakot na'lamu an walakot ta'lamu iki nun tak iki. Lho iki nun tak iki mataku iki lho. Walakot nun walakot na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basarun lisanul ladzi yulhiduna ilaihi ajamiyun wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Jadi ayat 103 iki lho, iki diterangno ayat 103. Jadi surat apa ini surat Al-A'raf 180 waladina yulhiduna. Dadi iki engko sapa arane Walid Mughirah iku asale kan iku ora kena diperlakukan kowe bahasa Arab biasa, mergo iku dhuwur sak piturute unggul, ngene iku lho. Begitu dhek kafir langsung iku sihir. Muni sihir iku ngono surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah ayat 1 seluruh. Iki penjelasannya nek ngene surat dadi jenenge nasah ditonton mang lho. Sajane kan gandeng nek kono mang. Terus surat Al-Baqarah iki ora malah An-Nahl 103. Jadi mulai 1 siji sampai 1 telu sampai 1 4 sampai 1 piro iki? Sampai 1 4. Innal ladzina la yu'minuna bi ayatillahi la yahdihimullah walhum adzabun alim. Iki walhum adzabun alim. Mergo surat Al-Mu'min iku ditutup yang ngono. Surat Al-Mu'min iki sik ayat piro iki? Awal mbek akhir iku ya iki kok ora tobat, bahkan malaikat tobat iku ono batese. Nek surat Al-Mu'min sing terakhir iki mang. Oh ditoli durung ya iki. Sak diduli kok iki mang. Ora tobat iki sampe parane Walid Mughirah Abu Jahal bulan ora tobat dadi matine kafir kabeh wong telu iki mang. Nah sing Abu Jahal iki malah dikisahno sing matine ane iki lho, sing Abu Lahab deh. Sing matine mati bosok iki lho sampe ora ono sing gelem ngubur iku lho, terus lek ngubur kan nganggo kayu lho. Aku wis masa to? Kurang. Wah, iki Abu Lahab iku matine iku mari perang Badar seminggu mari perang Badar iki mati. Tapi matine mati bosok. Awak iku bosok terus sampai seminggu mati mayite batangi mambu. Ora ono sing wani ora ono sing wani njupuk, ora ono wani mendem. Terus akhirnya apa? Nganggo kayu dawa, jogrok-grok ngono iku lho. Dikekno lubangan dhisik terus disuruh nggo kayu. Mbayan wis nang jero. Balangi watu-watu lemah ngene campur pasir dibalangno wis ora diurup. Dadi diantem terus ngono iku mang lho. Dan kuwi kuwi sampai bet. Ngubure ngono iku mang sampean. Iki ditaul iki mang ngene mang. Ditaul iku mang semua makhluk ciptaane Allah itu penuh dengan karunia. Iki lho, iki sing penting iki mang. Jadi dosa yang ngono, dosa nek sekirane awak dhewe iku iso nggunakno kelawan apik. Sakjane anak-anake makhluk duwe dosa to. Tapi mergo dosa iku mbes awak dhewe terus tobat terus membaleni meneh mergo nek ngono kuwi elek cah, menggono kasarane awak dhewe luwara tobaté. Makane nek dosa ya ono karunia. Bahkan awak dhewe ate nglakoni dosa wis ono sing ngelingno. Berarti kan mergo dosa emang terus awak dhewe sedang nglakoni dosa, wis ana karunia. Nek ngene pertaubatan ya ana karunia, nek ngene segala sesuatu semua makhluk ciptaan Allah dianuni kanthi karunia. Dilekati karunia, mangkane kok pada karo Ar-Rahman Rahim. Dadi Bismillahirrahmanirrahim. Nah iki. Bismillahirrahmanirrahim iki. Rahman Rahim iki kan. Karunia iku nikmat lahir nikmat batin. Dadi apik engko dadi iso hasan barang. Hasan. Nah iki, hasan iki apik bir. Dadi engko rubah-rubah, iki engko iso rubah-rubah. Dadi semua makhluk ciptaane Allah wis diikat dengan kebaikan lahir batin.
mulai dari penciptaan, pembentukan sampai penciptaan sampai aturan perbuatan itu ya apik. Jadi ora iso lepas teko keapian iki mau, dan semua makhluk ciptaan Allah diikat dengan keapian, dijadikan membutuhkan kebaikan-kebaikan, membutuhkan nikmat lahir, nikmat batin di segala alam. Termasuk bahkan nalika isen dunya dia kan butuh keapian terus to. Mati yo butuh apik meneh. Ra gelem ra kepengin awake mati disiksa. Apa meneh akhirat. Lho aku butuh keapian meneh. Iki lho keapian, Rahman Rahim, nikmat lahir, nikmat batin iki Mang. Padha karo iki ditoli Mang lho. Saiki makhluk ciptaan Allah apa sing ana gunane? Tapi kan ada gunanya, bisa memberi manfaat, bisa memberi pelajaran. Iki mang tahu iki mang penuh iki mang dadi gunane istilah iki mang. Dadi iki perubahane malah wae iki mang. Saiki wis iki mang wis berarti wis beres. Saiki saat bakas ilah saiki. Pendek ae. Pendek ae. Iki kan ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang dimaksud iki, selama ini kan kita memahami kan Allah. Padahal iki ilah. Iki lho dasar-dasare huruf. Asal mulane huruf itu mang. Huruf pertama kan alif toh. Alif utawa tandha ngene iki lho lurus ya. Iki alif. Iki yang mana? Iki nek wis dilenturno, jenenge dilayin utawa dilemesno. Dilembutno iki dilemesno, iso dibentuk dadi lam. Lam kan asale lurus cuma ditekuk ngono ta saiki, Dik. Iki hak iki lingkaran. Hak iki siji, tapi ngono wis dikowe parung ini iki hak. Dadi ngene iki lho. Iki kan padha bae iki to. Cuma kan nek cilik. Iki terus kayak ngene dadi min to. Nek ngene dadi iso dadi fa iso wawu, nek wawu rada dhuwur. Nek wawu kan ngene lho. Iki fa ya iso, kof ya iso. Mangkane nek awak dhewe butuh diwehi tandha, nek jaman biyen ora usah diwehi tandha. Padha karo alif yang ngono. Alif yang ngono. Dadi sak anane, sak jagat raya iki ora iso metu teko lurus. Bentuk ciptaane Allah sing winane iki lho. Iki mangkane iki ilah, artine iki ditunduki. Mergo apa? Asale teko iki kabeh, ngono lho. Masih iki engko dhewe duwe asal, alif dhewe iki duwe asal. Alif kan segala sesuatu semua makhluk ciptaan Allah kan duwe awal to. Alif iki yo asale teko titik terus di garis panjang iki lho. Titik, nek mandek ngene titik ora alif, tapi nek sing diseret utawa titik dikumpulno dhuwur, iki wis dadi alif kan juwejer pepek ngene iki buntu. Enggak padha diseret ngene iki to. Malah dadi alif. Nah iku mang. Dadi iki dudu Allah sing latu dari kulul absor, dudu sing rumus-rumus yen sing jare sahabat Ali, innalladzi ayanal aina la yuqalu la ana wa innalladzi kayafal la yuqalu la kayfa, dudu sing iku. Nek iku awak dhewe melok akidahe, melok Nabi Muhammad supaya kon rukuk-rukuk, kon sujud. Bahkan alif iki mang alif, lam, ha iki yo kena digawe lambang gerakan. Alif iku berdiri, iki rukuk, iki sujud. Makanya sholat kan terdiri teko iku mang to. Sak piturute padha karo ku alif, lam, ha. Ngono lho. Iki mesti diwaca malah dadi Allah, tapi bukan Allah sing ora kena digambarno iku. Iki Allah sing alif lam ha iki lho sing huruf-huruf iki mang lho. Dadi bakasane iki mang malah ayat, huruf iku padha karo ayat. Dadi ngene asale lambang. Asale tanda dhisik. Tanda terus dadi lambang, terus dadi huruf. Mesir kan saya isih nggo lambang to perkara Cina iku. Lho, Cina bareng orang lepas teko alif lingkaran gak lingkaran to. Gawe bentuk apa ae, nggo ngene iki mbok artine apa ngono iku mang, Iki yo lingkaran gak lingkaran sing alif lambak iki lho. Iki mangkane iki mang alif lambak iki mang iku batas awal di induk-indukan segala sesuatu. Induk-indukan iku mang. Dadi sing dimaksud iki bismillah iki mang ilah iki mang lho sing ditunduki, dipatuhi sak piturute. Engko termasuk nggone carane pemeliharaan ya wis ana aturan-aturan. Mangkane terus dadi takdir. Takdir utawa ketentuan-ketentuan yang ditentukan pembawae jenenge Nabi Muhammad. Sing wae contoh iki mang lho. Nah, mangkane awak dhewe gak lepas teko ajarane Nabi Muhammad.
Wis jelas saiki. Iya. Dadi Allah iki dudu Allah sing iku dudu. Ngono lho. Insyaallah nek kelawan iki engko wis mari dadi mangkane. Iki koyo ngono, alif iki koyo ngono, alif. Kaya bismi, mangkane bismi iki mang nek jerone iku ana alif karo lam. Ana alif lho. Cuma ora ketok, kan bi karo al asma. Nah, ngono to? Mang lho surat al-hasr mang, berarti kan ana alif. Alif kan iki mang to. Mangkane kono al tambahan, al ziyadah. Maksud tambahan ya iso ngalahno sing ditambahi. Dadi iso ngalahno ya iso dikalahno. Contone piye? Alhamdulillah. Ale urip hamidahe sing kalah. Padahal ono sing ale malah ra katut, ale malah ra kewaca. Ono sing ngono alhamdulillah ale urip. Nek kene iki mang bismi. Ale sing kalah. Ngene iki lho. Iki ale sing menang. Lho ngono to? Nah itu wis ngono ae dadi ngartine ya ngono iku mang wis muga-muga kelawan iki awak dhewe wis ngerti. Sing terpenting iki la ilaha illallah wis ngerti artine. Dadi la Allahu la ilaha illallah. Nah, iki ngono yang ngono nerangno nek ana Allah ngene iki mang nerangno asal usule segala sesuatu. Iki lho. Dadi alif lam ha iki dudu Allah sing ngalu. Dadi segala semua makhluk ciptaane Allah duweni asal usul ngono iku lho. Berarti awak dhewe ora mbakas Allah tapi mbakas makhluk ciptaane Allah. Ngene iki lho mesan. Nah itu. Muga-muga kelawan iki mang muga-muga sing urung jelas dadi jelas dene engko ana salah-salah ucap atau salah-salah tulis engko ayo dikoreksi. Terus mari iki tak tasih kene nang nggone. DI ngene nek wong nyeluke kan Abina Ihya Ulumuddin sing pengurus Haromen iku mau ngene adikku. Mergo iku siji-sijine wong, siji-sijine kiai sing langsung semangat. Ayo Kak, waktu iku cuma ibuku isih lara waktu iku. Wis ya, semoga-moga kelawan iki mang awak dhewe tetep klebu golongan sing urip-urip ajarane Rasulullah. Terus awak dhewe sing iso mbukakno, ngono diparingi ora kok sing iso ya. Muga-muga awak dhewe diparingi wong sing nok ngarep. Balikno meneh nak nggone milah Rasulillah meneh, muga-muga awak dhewe selalu berusaha dalam milah Rasulillah tanpa rumangsa bener, tanpa rumangsa mampu, tanpa rumangsa pokoke awak dhewe sak jermo tugas. Padha karo pokoke iki nek sekirane Allah maringi muga-muga iki mang melalui awak dhewe iki mang awak dhewe iso dadi ngurip-nguripno ajarane Rasul, terus pemahaman-pahamane Rasul lagi dakite Rasul. Wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muga-muga selalu dalam milah Rasulillah. Muga-muga kelawan ngene iki mang keluargane awak dhewe sak silsilah sak trah-trahe muga-muga nek ana pira-pira lepat luputi ya diparingi ngapura terus kesalahan diganti ngene tempat-tempat sing apik kaya ngene ibune awak dhewe iki lho sing wis itu ya ibune sapa ae diluri awak dhewe sedulur Islam wis ngono ae Allahumma arhamni bil Qur'an